leren kesakne. Nek biasane nuwun sewu bocange. Nggih. Awake dhewe mesti omong terus percil gak dibagi ngomong. Ki tolong aku ning kene iki bagiono. Mulai sakniki kula kalih panjenengan meneng kersane percil ben ngomong. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Kulane Kula biasa. kalih Mayuda niki dalu Nggih. cukup candle sing ngendikan kersane Mas. Mas percil. Siap, Bos, siap. Ngesake Mas Yuda niki mengki lek Nggih, panjenengan Bicange. boten Nggih, kangelan. nggih. Kula Nggih. nggih. Matur nuwun lho, langoten Nggih. nggih, matur nuwun. Ah. Pak Yuda. Iya, iya, Terima Dik, kasih. Radha. Dadi Apa, bengi ya? iki digawe beda ngoten Beda Mas kalih Yuda. biasane nggih. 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 Awit punapa to bocange sampun wonten pirang-pirang pisowanan mesti kula ngomong panjenengan ngomong terus percil gak bagian ngomong. Nggih. Matur nuwun Mas Terus Yuda. akhirnya tingak-tinguk akeh nah khusus untuk dalu punika benten kalian biasane. Ingkang adat sampun lumampah menika kula mesti saut-sautan kalih panjenengan. Nggih. Percil lajeng ngendikan mboten uman papan. Nggih. Kula dalu niki diwehi kesempatan ben paring dawuh matur dhateng warga Karanggayam. Pak Minto matur nuwun. Ya, Punapa ingkang panjenengan aturaken punika leres sanget Pak Minto. Nggih, Awit nggih, jejere piyantun punika kedah gayung bersambut, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, mboten bedak-bedakaken ban cindhi ban silatan. Khusus dalu punika kesempatan emas kagem Mas Percil untuk menyampaikan visi dan misinya. Matur Kula nuwun. kalih panjenengan kendel Mas, rumiyin. matur nuwun. Iya Dek Percil tak pengestoni. Ya wis ya, Mas, ya. Iya ora dadi ngopo. Wah sing niku namung rasa rumangsa lan ngrumangsani ngoten Mas Yuda. Nggih leres. Nggih, dados dalu niki kersane panjenengan niku lek matur ben entuk kelumbiran. Nggih. Kula kalih panjenengan kendel. Munia terus wong Ben- loro. Eh? Munia terus wong loro. Apa terdireken kene iki ora daerahku iki wilayahku kene iki. Roh kowe. Kepala desane sing gawedi dhewe. Kancaku kuwi ditonyo sepisan bosok lambemu tenan ngono. Kancane ape muni ampe ra iso ngono jarene diatur beda. Lah iki aku lagi. Saut-sautan ketemu. Lah ya aku wis ngekeki kesempatan ning awakmu gandeng kesanu kok iso. rumangsaku. Lah bosok iki Ora ning ngono kancane ape omong ora oleh omong. Dalange ya ngono sewengi ngomong ora keju lambene sisi. Kancane ngomong ki ana kesempatan. Yuda yang ngono agek tas joget timik-timik ngomong terus ra kancane ra ape omong. Terus kapan marine wayangan iki? Wong loro padha duh rendah kabeh rumahku. Dadi lek jeneng kancane ngomong ki ana kesempatan. Dadi kancane ngomong ki enek. ngomongmu lho kapan kok iso dinteni iki lho. Piye, Pak? Dinteni iki lho randang ngomong. Ngomong aku tak meneng. Meneng tenan sampean, Pak. Wis Ya. meneng kabeh aja nek sing Meneng. sauri. Jenengan, Bos. Meneng. Pak Minto meneng, aku meneng, sinden meneng, Yoga yoga meneng, meneng, penonton meneng. Meneng, Mbah Lurah ya meneng. Nek perlu penonton kon mulih. Lah sing delok sapa kucluk kian koyo rumangsaku. Enggak ngomong. Oke. Pada malam hari ini yaitu acaranya sangat meriah. Bahwasanya pada malam hari ini acara yang dibentuk oleh warga ndi Pak kene Pak? Mbuh. Ora ngerti. Warga mbuh ora ngerti. Jadi sangat meriah banget. Ringgitan dalu punika acaranipun nggih memperingati oh Pak, Sakarepmu. Sakarepmu kono. memperingati sak karepmu. Dadi mbok peringati karepmu ora karepmu monggo sami-sami dibong menika tenda menika. Pak Doh, kancane ngomong kaya ngono kowe Lah piye kelakuanmu to piye iki to, nek kowe jare aku nek rumangsamu kakean sing ngomong kok kancane. dikira ora ngakei kesempatan nang kowe. Dikai mangan kembange ontong kembange gedang Lah piye to ontong maksudmu ngejak gedang. piye? Ora ning Wong ngono kok kowe. mesti Ora ning ngono ki Mbah Lurah sing lemu lho Pak Doh. ngerti aku. Sing mlakune ngene. Doh ngawur Ngomonganmu iki kok karo rokoke lintingan mbah kune ampek kira rame-rame iki ya iki bengi iki. Antara yo piyayi budaya kok nggih ngoten to bocah Nggih, nggih. nggih. Alhamdulillah saged sowan wonten Karanggayam dalu punika. Carane Pak. Hajatipun menapa bocah nggih? Menika penutupan hari ulang tahun RI yang ke-72. Hebat. Aduh jangkrik nano. Pas kuping iki lho matane. Ya iya. Maksudku ki sangat hebat lho Pak Doh. Hebat yo hebat kok iso. Wong kok iso memperingati hari kemerdekaan yang ke-72 padahal saiki ora Agustus lho.
Mas ya ora Agustus nek jenenge memperingati ki ora kudu pas Agustus. Contone. Kapan bae entuk memperingati, sing penting niat dan naluri saka ati. Sik Pak Do. Apa? Piye Pak Do lah kok kaya ngono kuwi? Omongono Pak Do sing arep piye sing mburi piye Pak Do? Tenang, tenang. Untuk panitia tolong karena penonton minta air. Dangdut po piye to ngawur rek. Monggo sing ngajeng jumeneng sing wingking lenggah, monggo. Oh, wale. Sing ngajeng piyambak lenggah, ingkang wingking jumeneng. Lah, menika lenggah Pak, jenengan lenggah mawon ya. Lenggah. Menika lenggah lah, ben ora banter omongan. Monggo. Ancene ya wong keadaane wong ndelok Sekar Gadung iki kaya Sekar Gadung uyel-uyelan tenan merga saka perbawa utawa wibawane Kiai Dalang nekake penonton semene kae. Dasar sineng kuyung karo Mas Percil, Mas Yuda sing bener-bener rombongan Sekar Gadung. Nah, leres ya iya awake dhewe iki wis tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ati manunggal antarane Sekar Gadung karo awake dhewe. Ning lek muni ngono ki mek ning kene tok lho ya. nggih. Kok ngantek anak wong Seruwing ngomong ke aku Pak Minto, Percil karo Yuda ki lek nang kono ya munine ya padha karo ning kene sambar mledek lho kowe. Anu niku jenenge kilap. Kilap. Mboten. Mpun nggih saged penonton bapak-bapak. Jan yo akeh lho Pak Do. Penonton sakmene mbane iki yo lanang wedok, enek banci loro Pak Do ketokne mburi mang. Banci loro dikeroyok karo rombongan GI. Hari kemerdekaan Pak Do memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-72. Leres. Pitu loro tegese apa Pak Do? Pitu loro pitu ki tegese pitulunganing Allah Kang Maha Kuwasa sing diantu-antu kabeh warga negara Indonesia. Loro tegese tujuane ya mung loro. Manunggaling kawula lan Gusti lan tentreming NKRI. NKRI harga mati. Dadi ngono mulane awake dhewe wis usia 72 tahun sebagai generasi muda kudu iso ngisi isining kamardikan. Kemerdekaan apa to Pak Do? Merdeka kuwi arti daripada merdeka itu adalah bebas. Wah, ya penak lak bebas. Nah, apa? Berarti kowe lek karo bojomu Mas Percil ning kulawarga kowe merdeka. Kowe bebas untuk mengutarakan apapun, bebas untuk pola sing kepiye wae. Wah, ya masuk ngono. Masuk apa? Ya lah bebas berarti ngincengi wong adus olah no. Alah. Ya krik wong bebas kok ngincengi wong adus iki lho. Berarti lah bebas sing niki sinden rentengi sitok-sitok. Bebas enek terusane. Bebas tapi yang beradab dan beraturan. Nah. Contohnya Pak, bebas mengeluarkan pendapat. Oke, kamu bebas mengeluarkan pendapat tapi kudu harus tahu aturan atau tahu adab. Contoh nek arep mengeluarkan pendapat, ya kudu umpama demo aja nganti ngrusak apa kuwi sarana umum kudu memberikan yang baik. Contohnya ora entuk ngrusak apa kuwi sarana umum. Terus jadi arep mengeluarkan harus tahu rasa. Lah, yang mau diajak bicara. Leres. Lek ketok iku sambung apa ndak? Nusuk perasaan liyan apa ndak? Ngono. Lek ketoke pancen ya ora ya ndang ditokne apa sing dadi unek-uneke. Mergo lek ra ditokne ya sok mangkel. Nggih, anu suwenep biasa bahasa ra ditokne. Tenan, aku lek omong nek ketokne kudu ya los ae. Kadung-kadung arek metu terus anake tangi ngene ya. Lah iki omong apa to kowe iki? Kowe iki omong apa kaya rumangsaku? Iki ning wilayahe desa Karanggayam. Ping kalih lho Bos niki temen. Ya, heeh. Ping pindho Pak Do. Nek awake dhewe iki wis janji. Ya. Awake dhewe lek nanggap awake dhewe bakal oleh bonus lak wis ping 100 tanggapan. Lah. Selak awake dhewe tuwek kok iso. Ya ora ujar, ora kaul, ora piye-piye, pokoke ditimbali Karanggayam nek awake dhewe pasenggang ya ngestokne dawuh. Siap selalu khusus untuk warga masyarakat Karanggayam. Serpiyayine masyarakat Karanggayam hebat-hebat. Rukun Pak Do. Awake dhewe ning daleme sapa mau? Pak iki lho. Pak Sudar. Pak Sudar untuhmu kuwi wae.
Pak siapa, Pak? Mbuh kok pokoke kono kuwi lho, Pak. Iki lho. luar biasa sambutane ya Dik ya. Tenan panganan nopo lho sing ra ditokne? Alawi panganan we rong roh ning jeding. Apa? Kumbane mumbruk. Lah kowe kok mangsaku. Wong ning kono ki ancene wong kene iki acarane bengi iki ya runtut kok. Acarane runtut apa meneh ki ngepasi wulan sura. Sura ki tegese ngempet hawa nafsu lan ngempet raga. Iki acarane ono 3, Mas. Napa? Sepisan penutupan peringatan HUT. Nggih. Angka 2 sosialisasi pajak bumi bangunan. Pajak. Wolah, pajak iki kudu. HUT kemerdekaan RI setunggal ana kalih sosialisasi PBB. Nah, jadi penyuwune Bapak Kepala Desa le bisa warga itu harus sadar dengan pajak. Kita ndak boleh hanya menuntut hak tapi kewajiban harus dipenuhi. Kewajiban masyarakat apa? Ora liya ben taun mung kudu mbayar pajak.